warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki nyeritakake tentang napa kesabaran utawa nrimone ketika waktu napa to awake dhewe iki nrimo ning kenyataan hidup. Lah suatu ketika niku dijelasne antarane Hasan karo Husain putune Kanjeng Nabi. Lah waktu Hasan Husain putune Kanjeng Nabi niku Husain niku akhire meri ning Hasan. Grana merine niku napa to? Siji, lek waktu ngecup lambene Hasan, lek waktu Kanjeng Nabi utawa Rasulullah ki ngecup mesti ning lambene Hasan, tapi lek waktu ngecup ning Husain kok mesti lehere. Lah krana kuwi mo akhire si Husain ki mo protes ning Sayyidina Fatimah, Sayyidah Fatimah. Lah ketika waktu ning Fatimah protes, Bu, dalem enek apa le? Kakung kae lho. Mosok lek waktu ngambung kakang kucup Hasan kok mesti ning lambene. Lah sedangkan ngambung ning aku mesti ning lehere. Nyapa to Bu, apa kakangku ki kerasa sayang ning aku? Lah akhirnya meri. Lah waktu meri akhirnya Siti Fatimah ki mau bergegas penasaran akhirnya takon ning Rasulullah. Bah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye Nduk? Bah, iki lho putumu ki protes. Lah protes piye to Nduk? Mosok Husain ki lho protes ning sampeyan ping jenengan tirose lek umpamane sampeyan ngambung Hasan ki mesti ning lambene. Tapi lek waktu ngambung Husain kok mesti ning lehere. Akhire diomongi ngono langsung Kanjeng Nabi ngratap ning putu-putune iki terus moro-moro nangis. Menetes akan air mata sangke ibaratnya nangis iki terus ngomong. Akhirnya enek apa to Pak? Enek apa to Bah? Kok sampean kok waktu ngasih putuku kok nangis? Akhirnya ngomong, "Nduk, nyapa to Nduk aku lek anggur ngamuk Hasan ki mesti ning lambene. Krana Hasan sesuk ki waktune mati, kuwi mesti ketika waktu mati ki sesuk bakal diracun karo wong sing orang terdekate ya kuwi golongane Bani Umayyah apa sapa. Lah kuwi sing wong aliran berjenggot saiki Khawarij, kuwi sing racun Hasan. Kuwi sesuk diracun putuku kayak semua isi perut ini keluar dari mulutnya. Makanya tiap hari tak ambil lambene. Lah, waktu niku akhirnya bejo malih. Terus akhirnya waktu nganu lek terus Husain nyapa ya nganu Bah. Akhirnya ketika aku Siti Fatimah takon lek Husain nyapa Bah. Akhirnya waktu ngatap Husain saat Kanjeng Nabi ki nangis. Ora karo Waalaikumsalam. Kanjeng Nabi niku nangis. Nangisé mboten karo-karo sampai amit dhewe nangis semaput Kanjeng Nabi. Nguasi si Husain niku wae. Ngoten. Lah, akhirnya Kanjeng Nabi itu nangis goro-goro nguasi sampai semaput nguasi Husain. Lah ketika waktu semaput niku blek, akhirnya terus tangan tangi Siti Fatimah niku kaget. Nyapa kok grobek nguasi anakku Husain kok nangis. Lah waktu nguasi Husain nangis, bari ngoten langsung dhek pun tangi malih, nggih to? Pun tangi malih. Lah mantun tangi malih blek, mari ngoten pripun? Tekoni, napa to Bah? Enek apa Bah? Fatimah takoni Kanjeng Nabi, enek apa Bah? Nduk, sing sabar ya Nduk, ngoten. Sing sabar. Sesuk sing jenenge Husain kuwi sesuk bakal mati dipenggal. Dirasi terus dibal-balan. Wong karo kafir proses, makane sampeyan sing sabar. Akhir korona krungu kok ngono kuwi terus akhire dadi ketika waktu nganu akhire nangis kabeh. Sak Kanjeng Nabi ini sak Siti Fatimah ki nangis. Gugluk Bu. Niku. Lah ketika waktu Siti Fatimah nangis niku wau, akhirnya awake dhewe bisa mengambil hikmah dari situ. Bayangkan lho Bu, jenengan ningali Bu. Kanjeng Nabi niku lho Bu. Wong ahli swarga, wong sing urip wong manusa sing sampurna. Gek panutane awake dhewe sak alam donya. Iki panutane awake dhewe Bu. Kanjeng Nabi iki panutane wong ki sing serenek jarake ning Gusti Allah. Nggih. Kanjeng Nabi ki wis ora nek jarake karo Gusti Allah, ibarate njaluk omongi, njaluk ya Allah, kuwi kok ngan. Tapi ketika waktu roh putune ki mau dibeleh karo sing diracuni, wae kan njaluk ya Allah, putuku muga-muga aja sampe matine koyo ngono kuwi. Lek sampean krungu jelas sing njaluk ndonga to mesti. Tapi Kanjeng Nabi mboten, Bu. Mboten njaluk ngoten niku. Krana pun takdire, krana pun ibarate niku takdir kodrate ngono. Ngoten. Lan jenengan sing ibarate surga ya belum tentu,
roh Gusti Allah ya trimo jare ning Al-Qur'an. Ketika waktu sampai karo Gusti Allah dikae susah rakyat sithik ae dongane ora karo. Niku lho. Niku dieling-eling sing Kanjeng Nabi wong sing paling cedhek ning Gusti Allah, sing ora pernah ibarate dhek iki nglakoni salah sithik pun. Ibarate roh putu-putune sing sitok dibeleh, sing sitok diracun. Lek ibarat awake dhewe kan yo waktu kan donga to ya Allah muga-muga slametno putuku aja sampe mati ni kaya ngono kuwi. Ngoten to? Tapi lek ketika waktu awake dhewe, ibarate nglakoni alah ora usah ora dadok, dikek penyakit sithik sambate wis ora karo-karuan, ngeluwe wis ora karo-karuan, kadang malah kufur. Niku lho. Makane niku dibayangne sing ning awake dhewe kabeh. Panutane awake dhewe sabare kok nrimone koyo ngoten niku. Makane lek ning di dalam kitab Hikam sampai dijelasne, kitab Hikam niku bunjire napa to? Wong ki aja rumangsa imanmu sampurna, lek urung awakmu ki uripe kaya uripe unta. Nrimane kaya nrimane unta. Unta kewan niku lho, Bu. Napa to? Lek unta niku lho badal wis ngerti ape dibeleh. Kuwi nangis, Bu, neteskan air mata, tapi gulune dipapakne. Badal wis ape dibeleh, tapi ketika waktu dibeleh wis ketokne nangis. Unta ki lek ape dibeleh. Iki korban sampe delok di YouTube, tapi gulu malah dipapakne. Kuwi lho unta, Bu, niku, Bu. Badal ngerti ape mati malah dipapakne karo nangis. Dan jenengan kok ape dikeki mati. Malah njaluk umur dawa. Dipanjangne resi umure. Badal lek ibarat Kanjeng Nabi pernah ada suatu sahabat ngomong, lek njaluk ibarate ndonga dipanjangne umure ditambahi rezekine. Lek sing diarani panjangne umure iki enggak bisa. Ora enek wong sing dipanjangne umure karena karo Gusti Allah kuwi dinasne sok matimu sakmene jodohmu iki rezekimu sakmene. Karena ada suatu kisah gara-gara ibarate enek to gara-gara silaturahmi, kadang silaturahmi akhirnya dipanjangi umure. Niku ibarat keajaiban utawa mujizate teko Gusti Allah. Tapi ketika waktu awake dhewe wis tau nglakoni napa? Kok njaluk dipanjangi umure. Ngoten. Paham nggih? Pun. Mangkane napa to, Bu? Niki kula penting banget apalagi jenengan gadah yoga gadah putu. Makanya lek jenengan gadah yoga gadah putu niki ngeten lho, kullu amalin sholihin ya'maluhul walad yuhmadu thawabuhul abwahi walau lam yad'ulah. Dadi napa to? Lek sampean ibarat anake sampean didik sing sae, anake sampean ibarate sekolahne pondokne sing sae. Ketika waktu sampean kei pelajaran sing sae, waktu niku dhek kehidupan niku tiap hari berbuat baik, meskipun sampean ki ninggal. Kuwi sampean sik tetep ketransferan amal ibadahe anake sampean sing lakoni ning donya. Ngoten lho, Bu. Dadine meskipun sampean wis mati, lek anake tetep ndongak, nek anake tetep beribadah, meskipun to anake muranan ya doulah ibarate walam ilam yudaulah. Dadi napa to? Ketika waktu anak iki mau gak ndak, ibarate anak ini ku wau ibarate wis berbuat ibadah, berbuat baik ning donya niku, meskipun to gak diniatne ning wong tuwek sing wis mati, tapi jenengan tetep kecipratan nganune. Kecipratan apa? Amal ibadah, amal baik transferan, Bu, kasihan, Bu. Tah, niku makane padha dene kama annahu law taraka shadaqatan jariyah. Dadine padha kok sampai nglakoni sedekah jariyah, lah sedekah jariyah ki amal gak terputus, apalagi lek anak sing soleh, tiap hari ki wong tuwek diparingi transferan pahalane anak. Tapi ya kudu sampean sewalike, lek anak ketika kudu sampean gak dididik ning dalam agama, gak dididik ning ibaratnya ning kebaikan. Waktu anak tiap hari nglakoni dosa, yo sampean kudu telaten nampani dosane. Kuwi lho. Mangkane ketika waktu ngeten iki awake kadang wis getun. Anak wis gedhe. Anak wis umur wis berapa. Tapi di dalam agama kadang nol putul. Di dalam agama kadang ibarat ngerti blas. Kono kajile gomek dididik ning dalam sekolah, waktu ning TPA gak dididik. Lah, waktu
waktu saiki wis mbasan wis gedhe, apa ibarat dek belajar agama isin, pendak dino malah ibaratnya maksiat aja nyalahne. Sesuk sampean tetep entuk transferan telaten entuk transferan teko anake nglakoni dosa. Niku lho. Niki enten suatu kisah niki. Niki damel pembelajaran awake dhewe karena perkumpulan ngeten iki. Lah, ada suatu kisah orang soleh. Wong soleh niku ketika waktu dia meninggal akhir karo malaikat Ridwan ki ditampani Bu. Dituntun dijak neng swarga. Lah ketika waktu dhek ning lawangan swarga, roh sing jenenge kanca niku mau dieret-eret karo malaikat Malik, ape dilebokne ning neraka akhir pamit karo Nabi Ridwan. Ya malaikat Ridwan, kula mboten usah jenengan cemplungane ning swarga. Kula jenengan kancani, karena enek temen kula sing pendak dina tiap hari setia kali kula kumpul kali kula. Roh kanca kula kaya ngoten kula tak ngancani dhek masuk neraka. Akhir jeneng neraka. Bahasa itu roh kagume setiane si wong soleh krana kancane ape dilebok neraka dek terus akhirnya nulung Bu. Akhir nulung ayo aku nganu timbangane aku karena aku ya Allah aku gak iso nyelametne sampean. Lek aku gak iso nyelametne sampean karena tiap hari sampean kumpul karo aku ya wis aku kowe tak kancani ning neraka. Krana dek keikhlasan pengen ngancani ning neraka ki mono Bu. Akhire napa to Bu? Si Allah ki mendengar, Gusti Allah niku mendengar. Lah, ketika waktu mendengar niku wau, kancane iki Gusti Allah ngomong, "Ya, hei wong soleh, krana kesetiaanmu, dek iku nek ndampingi awakmu ki lho dhewe. Ndampingi awakmu dhewe kancamu ki, tapi awakmu sebegitu setiane kancamu ki mau ning murid. Ning murid. Lah, kesetiaane ning bulan iki mau. Lah, ketika waktu kesetiaan niki wau, lah ketika waktu setiane koyo ngoten niku, akhire napa to Bu? Basan ngoten niku terus krana Gusti Allah ro setiane ngoten, awakmu wong soleh semasa hidupmu awakmu taat ning aku. Gak pernah bantah ning aku. Daripada awakmu tak cemplungin neraka, mendingan awakmu tak unggahne surga sak kanca-kancamu kaya ngono. Ngoten. Dadine napa to Bu? Mangkane wa kullu sholihin pentinge lek awake dikumpul karo wong sing soleh. Insyaallah lek wong bakul wangi mesti kecipratan mambu wangi. Ngoten lho. Dadi meskipun sampai ning kiai pundi mawon, teng pundi mawon kiai niku lek sing ahli ibadah, kuwi cedhak ana pepetan terus. Sing penting gak ada unsur hubud dunya, unsur duit. Pokok lek kiai srene unsur duit niate ibadah, niate ibarate dek ingin mulang ngaji, niate kuwi pepetan terus Bu. Ngoten. Karena lek jenengan pepet, seketika waktu dek meninggal, terus dek waktu digiring ning neraka, roh wong kiai iki mau diunggahne swarga, akhire iso gandoli sampeyan. Ngoten. Niku penting niku. Makane awake dhewe sering-sering kumpul karo wong sing ngalim. Teng pundi mawon, teng daerah jenengan mawon, niku dikumpuli, dicedheki. Aja sampai ketika waktu awake dhewe gak kumpul karo wong alim, karena apa to? Apik-apike wong bejo-bejone wong niku sing pernah ninggali tilas. Duduk ibadah sampean Bu sing nyelamet ning jenengan. Sampeyan ibadah kula pun pernah cerita to 98 ta sampai 90 tahun dak ibadah mulai 15 tahun sampai gak pernah tahajud tapi belum tentu ahli swarga. Tapi ketika waktu gomek goro-goron pabluminan nas hubungan karo manusa ibarate dhek apik karo manusa kuwi akhir dadi ahli swarga. Sing penting wong niku napa to? Ninggal tilas. Kebaikan, amal ibadah, sampai pendak dina ibaratnya nulung ning wong. Kula pun beja to, makane napa to Bu? Kan kula pun belajar, sampai dikeki wong duit 100.000. Nggih to, teng tiyang kek kadang jenengan kepepet. Kuwi lek ngetarake ora karo-karoan, nggih to mboten? Tapi jenengan pendak dina dikeki nafas karo Gusti Allah, dikeki paningal, pangrungu, pangandu, pangrasa. Kuwi lho, apa tahu sampeyan kelingan kaya ngoten iki. Rasa matur nuwune kaya ngoten iki. Niku dieling-eling. Rasa ngoten niku kudu dibangkitke. Sampai nek pengen ibadah sing ibarate kanthi khusyuk, sing ikhlas. Harus dibangkitne rasa ngoten niku. Napa to? Krana apa to? Syekh Yazid niku pernah waktu dek mangan. Lah, ketika waktu dek mangan iki atine pranasa, atine iki ngrentekne ya Allah. Sampeyan iki gak butuh aku. Sampeyan itu gak butuh aku, sampeyan udah punya segalanya. Tapi sampeyan ngekeki nafas aku.
Sampeyan sing ngekeki mangan aku. Sampeyan sing ngekeki urip aku. Sedangkan sampeyan gak butuh aku. Kuwi lho. Sampeyan gak butuh aku, tapi sampeyan ibaratnya sing ngekeki urip aku. Lah sampeyan lek ibarat nek wong rapat butuh ning sampeyan kan jenengan menusir. Kuwi lho lase Gusti Allah koyo ngoten niku lho. Apa iso awake dhewe praktek sing ngoten niku? Kadang ade sing rodok nek wong sing pegel rodok elek sithik sampeyan aja kumpul karo kae-kae kaya ngono kae. Sampeyan ngono kuwi. Apa iso ati sing koyo ngoten niku? Kuwi diarani wali ngoten niku lho. Karena keikhlasan sing ngoten niku awake dhewe kudu ditanamkan di dalam hati awake dhewe. Aja guru mek sifate awake dhewe urip megawe untuk dhuwit ngumpul ngari masa tua. Bukan itu tujuane sampean. Karena apa to wong sapa wong sing nandur iku bakal sing ngerah. Lek sampean berbuat baik ning wong, insyaallah Allah gak bakal turu, Allah gak bakal buta. Mesti roh kelakuan sampean. Perbuatan baik sampean dan itu akan dibalas meskipun di dunia itu akan dibalas apa gini ngoten harus ditanamkan seperti itu. Lek awake dhewe ibarate ning wong liya lah kae koyo ngene disisih-sisihne suatu saat apalagi wong kakean utang. Ketika waktu kakean utang reso mangan. Lah ketika awake dhewe dicedhik wong kakean utang amit koyo kapanane niku sing rencangi jenengan lah. Ketika aku nyedhek wong nyedhek akhire aja dirasani wong. Paham nggih? Sing tak omongne sing tau pernah ngaji niki mbok tiyang sepuh ya. Nggih. Lah niku anggere nyedhek-nyedhek kan kadang enten omongan sing ngoten-ngoten niku. Niku aja sampai koyo ngoten. Niku tiang-tiang sing ana. Meskipun keadaan apapun diterima sing apik. Semampumu ya dipeki. Ora usah menang biasmu. Jangan atine sok maido. Nek Allah iku. Ngoten. Niku penting krana ngoten niku. Niki sing diarani ngaji ning ngaji rasa ngeten iki. Harus bisa ngerti dengan sesama manusia. Gusti Allah dhewe lho sampean ibaratnya apa penting ning ngarepe Gusti Allah. Gusti Allah wis gak butuh apa-apa. Tapi sampean gak penting karo Gusti Allah tapi sampean dikeki nafas, sing dikeki urip, sing dikeki sandang pangan sampean. Sing dikeki resi, dikeki sandang, dikeki bojo, dikeki anak. Padahal Gusti Allah lek munggo sampean wis gak penting. Ibarat iman ya setengah-setengah. Kan nggih ngoten. Tapi ketika waktu ki mul sampean gak penting nih Gusti Allah, sampean sik karo Gusti Allah dikeki rahmat welase. Lah sedangkan sampean sebagai makhluk, padha makhluke kadang padha satu-satuan. Padha ngomongne eleke mati. Niki ibarat nggih kula nggih mboten anu ya napuk nggih diarani napuk. Nek diarani ibarat nyulek nggih diarani nyulek. Tapi krana niki sifate ngeji babakan niki. Kalau bejak niki babakan hak, babakan jeru, babakan ilmu. Aja gomek ngomongin ganjaran, aja gomek ngomong ngaji, ngomongin pahala, kowe rezekimu sakmene. Kowe lek gelaman rezekimu lancar, kuwi duduk ngaji kuwi sifate. Njaluk hitungan karo Gusti Allah. Lah sing jenenge ngaji hubungan hablum minan nas yo ngeten iki. Ngoten lho. Sampai dikeki wong duit 100.000 lek terima kasih ra karo karuan, lek kelingan ra karo karuan. Tapi ketika waktu sampean eruh, ketika waktu Gusti Allah sembarang ning awakmu padahal Gusti Allah gak butuh ning sampean. Karo Gusti Allah sedih segalane. Sak gak butuh tapi Gusti Allah kek rahman sampean. Lah sampean sebagai manusia sedaya mek dikek rahmat ngono lho. Kadang duweni rasa sombong. Enek wong kancane kakean utang, enek wong kacekan kakean nganu, tapi atine sampean kadang sik maido ning wong liya. Kadang nasib manusia itu berbeda. Ya memang itu tandurane dhewe. Tapi ketika waktu kita sebagai manusia gak untuk ngomongnya elek wong, lebih baik didoakan semoga diberi kemudahan sama Allah. Meskipun seperti apapun tetap dikumpuli, tetap diserawungi, ojo sampai disisih-sisih nih. Paham nggih? Nggih. Niku karena apa to Gusti Allah ki paling benci wong sing rumangsa suci. Ngoten, la tuzakku anfusakum wallahu a'lamu bi ahlihi birri minkum. Ojo rumangsa suci ning antaran krana Gusti Allah ki luwih ngerti di antara kalian sing luwih suci sapa. Krana manungsa kadang roh kulite koyo ngene akhire rumangsa dawuh suci aja cedhek-cedhek wong kuwi. Kuwi jangan sampai seperti itu. Kuwi krana ketika waktu sampeyan ini sifat-sifat sing seperti kuwi sing garak ning rusak ibadah sampeyan kabeh.
Nggih. Meskipun perbuatan maksiat apapun dia, ojo sampai dipaidu. Dongane lek iso. Kadang awake dhewe perbuatan maksiat, perbuatan apa dipai, dipaidu karena wong amit wong Jawa biyen Allah ini niru. Oleh awake dhewe maido elek wong, lek anak putune awake dhewe mesti akan enek sing terok-terok. Ojo sampai doakan saja ketika waktu penyakit hati itu ben supaya hilang awake dhewe. Karena itu termasuk penyakit hati yang paling halus, tapi ketika waktu kita kadang gak krasa. Karena sifatnya awak ngaji seprono seprene gumek babakan ganjaran, babakan dosa ben rezekine lancar. Tapi dalam bahasa-bahasa seperti itu awake kadang lalai. Makanya lek sampean pengen nglampahi sing kula terang ndek ini, dikir nafas. Bayangkan dikir lisan ucapanmu ketika waktu awak wis ngucapmu, lek wis ucapanmu masuk nih akhirnya dikir nafas. Ning atimu gak pernah pedhot ning Gusti Allah. Nafasmu gak pernah iling, gak pernah lali ning Gusti Allah. Tetap iling ning Gusti Allah. Lah lek wis dikir pas dipikir batin. Batin kudu resik. Sing babakan ngene iki sing diarani dikir batin. Aja sok maido ning Allah Allah. Kudu ngerteni iki aku ki sapa. Aku karo Gusti Allah golek iki urip ngene iki. Iki babakan batin. Iki sik babakan batin. Sing kula ngajak niki bapak dikir batin. Dikir batin ku gak awakmu sampe eling ning Gusti Allah gak, tapi praktek di kehidupan setiap hari-harinya. Lelek sampai dikir batin akhirnya dikirmu ngerti aku urip iki sing uripe sapa, aku obah iki sing obahne sapa. Lelek wis aku urip obah iki laku dikek obah karo Gusti Allah, akhir sampean ngerti uripku namung wayang manut dalang. Lek wis ngerti dikirmu ruku wis ngerti, akhir dikir sir Rahman Rahim. Karena Allah kayak Rahman ning aku, welas ning aku Gusti Allah ki Maha Pemaaf, Maha Rahman wa Maha Pengasih. Apalagi aku sebagai manusia kudu dene welas asih sesama manusia. Kuwi dikir sir Rahman Rahim kudu di sifat koyo ngono kuwi. Aja kalah karo wong Kristen. Saiki contoh rasa dadoh. Aku duwe tau di kanca. Jenenge Hudi. Iya toh. Dek ketika waktu ning Jakarta merantau ning Jakarta. Ketika waktu merantau ning Jakarta dek kentekan duitnya dicolong apa pi terus kentekan duit dek mlaku ning Jakarta. Akhir turu ning masjid, akhir karo masjid diusir, masjid dikancing. Ngene mboten? Kathah to kejadian koyo ngoten niku. Tapi ketika waktu dek turu ning gereja ning pinggir gereja, karo wong gereja karo pastor dikek iklan, klambi dikek mangan, akhir dikon mlebu turu ning jero, akhir didadekne umate kalah awake dhewe karo wong ngono kuwi. Paham? Kalah awake dhewe karo wong Kristen. Awake dhewe sedeng kalah, sering awake dhewe ndirasa medhit. Kalah awake dhewe kaya ngono. Ya awake dhewe sejatine diculek kalau agama liya awake dhewe gak krasa. Sifate pengen rebutan bener dhewe kabeh. Ngoten. Kudu dilaki bangsa ngoten niku. Lek sampean ngaji ning kene iki sifate babakan ati, duduk babakan jaba. Ati sing ibarat hubungan karo sesama manusia. Ben supaya sampeyan ngerti welas asih koyo manusa iku koyo apa. Kudu ibarat idol praktek. Sampai pada dino dikit tok Allah, tapi gak ngerti nih kalame sampean. Sekitare sampean percuma sampai dikir ngono kuwi. Ora enek manfaate. Tapi lek sampean ibarat iso nglakoni dikir terus sampean praktek ning donya, lha kuwi sing diarani dikir. Kuwi sing diarani dikir di dunia wae. Dikir jaba karo jero. Kudu iso ngerti sing koyo ngono kuwi. Sing ditumindak tanduke Kanjeng Nabi kudu ding. Makane kumantil ati lan pikiran merasuk ing badan sampai teko jeroan. Kuwi sing dimaksud Gus Dur kok ngono kuwi. Kumantil ati lan pikiran merasuk ing badan sampai teko jeroan. Tumindake Rasul dadi pendomban minangka dalan manjinge iman. Lah ku sing diarani manjinge iman teko kono kuwi. Lah lek wis sampean teko kono akhir dikir sir ki wis ngerti, baru akhir dikir khofi kosong. Sejatine kabeh iki cuman sandiwara hidup. Kuwi kabeh ning alam donya ki sifate namung fana. Awake sampean iki pendadine gumek mlaku berjalan terus, gak pernah sampean akan kembali ke belakang, gak pernah sampean akan kembali ke masa lalu, dan sampean terus berjalan ke depan sampai umurmu akan hilang. Itu ketika waktu itu cuma mampir ngombe, makanya diarani mampir ngombe. Uripe awake iki sifate namung fana, kosong. Lah di dalam fana itulah baru ada yang namanya akhfal khofi, tajali, wiji.
itulah tujuan kita hidup, ya itulah kita harus menuju kepada Allah. Makanya uripmu kuwi sakjroning pati enek urip, sakjroning urip enek pati. Lah nek sakjroning pati enek urip kaya awake dhewe iki lho. Ragamu urip kabeh, jasadmu urip kabeh, tapi atimu mati akhirnya dadi batang. Paham? Lah lek wis sampean wis dadi batang ora ngerti ning uripe sampean, mangkane terus akhire sampean wong sakjroning pati enek urip, sakjroning urip enek pati. Baru ngerti. Sakjroning urip enek